Terus yang anget gitu loh. Mungil, thank you mungil. Sakno tertekan. Damel Aidin. Sopo sih Hana iku rek? Serius aku takon Hana iku sopo sih? Hari kemarin aku diteror ambek sing namanya Hana. Hana iku sopo sih? Temukno aku ambek wong iku, Om. Iya ambek Mas Iki sing komen. Ayo Mas temukan aku ambek Hana iku Mas. Ayolah aja di sosial media tok bos. Temukno ngono lho. Ayo ah. Apa Hana iku pacari sampean terus sampean cemburu karena Hana itu komen-komen di aku atau gimana? Ayolah temukno. Kok seolah-olah dari kemarin tuh kayak aku di pojokno sampe ambek jenenge Hana iku dan aku gak kenal sing sapa jenenge Hana. Ayo bos temukno cok komen tok bos. Kene bos. Silaturahmi bos, ngopi-ngopi bos. Ojo mek komen tok. Ya wong Pak Hana yo ngerti. Lur. Ayolah temukno. Dari kemarin akeh lho sing ya sapa Hana iki.
ayolah bos, kini lo bos silaturahmi bos. Karena sopo karo aku. Kini lo ya paling masih gue pacar jenenge Hana. Terus Hana itu komen-komen di aku. Terus direspon mungkin masih cemburu. Dengan mojokkan kok seolah-olah boleh ya Hana, namun ayolah temuk aku di Hana. Iya aku pacarnya Hana koyo terus Hana aku ngomen di live ku buru dikira aku cedok Hana ayolah temu ambek aku temu nong telung ngono lho kene lho nang Warto.